Kene ayo gampang ada kasar kene. Nangis sajroning atiku nalika sliramu sliramu ra krasa matur suwun sampeyan karo sapa iya Asun dino lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya doing uni. Suwun rena lan wengi. Muga-muga ora nganggo HSC. Aku tak ya wis kono dia HSC, aku tak nulis iki. Tak suwun rina lan wengi pucuk ing tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae
Kok bar iki Mboten iki HM mboten. kuwi iki khusus. Saya tukerkan ini, Bu. Khusus kuwi iki khusus. tukerin ini. Kok bar iki dibablaske Ini ngono ya diambil. Roro Jonggrang ya, Le? Saya tukerin ini. Bablaske Roro Jonggrang. Nggih. Cek ora, Mas. Nggih, bablaske Roro Jonggrang. Tuker iki tuker, Bu. Ora apa-apa. Mboten Santai apa-apa, wae. Wong karo tangga dhewe karo dulur Ayo, dhewe iki Mas. santai. Ayo dientekke. Pinter ya, Mas. Jalali bawaling Campur sarinya KKN yang Mas Dibablaske Roro Jonggrang, Cok. Kok bar Roro Jonggrang langsung dibablaske neneng tombo kangen. Terima kasih Bapak Haji. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan asik. Ora amok kalian aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Keluarga besar Mula kowe Cikarang. dadi wanita boyongan. Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat. Putra Prabu pengging Raden Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Roro Jonggrang manut sono pundhut garwa. Bebanane apa ya? Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Biasanya Pak Win ki sambel kemangi biasanya. Kembang rawe oh ya. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Bablas ki kembang rawe iki. Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. Ora
Jomblang dibablaske kembang rawe. Masih keluarga besar Cikarang. Pak Haji, Bu Haji, monggo. Yuk kembang rawe yuk. Bos konveksi. Pak bosnya mana lagi Mas? Taylor. Ya Taylor. Bude. Arek lagi. Iki lagune malah urung. Aduh Mas. Bos konveksi. Bos Taylor.
Tenang ae nek ning kene iki karo Bude Pon. Ayo, karo Amanda, ayo. Ayo. Ayo wong loro apa wong loro ayo Dian. Dian karo iki. Oke, karo Nisa. KKN Kipli Kusumanada. Mangga Bude Pon. Besar-besar. Luwe becik patenana Pon. Kali Pak bapak Pon mboten. pundi Pak Pon. Lho bapak mbok dijambek samriki lho. Oh, isen jarene Mas. Pak Pon kae iki Hah? kudune cedhake dhewe iku Pon nang kene karo aku. Oh ngono, aku sing krono. Iya. Lha mriko? Paranono. pakai bus. Iya paranono, ora apa-apa. Ayo, Bu. Tenang ae Bupon karo aku. Bupon karo aku. Kowe Pak Pon wae. Bupon karo Iki kang aku. pundi ta, Bu? Kae lho. Ya wis pokoke mlono terus. Urip Terus. ana Yo. kuda. Terus. Nah, kuwi sampingmu. Lah kuwi. Ya aku sing ngadeg kuwi. Heeh. Lunga ya Mas. Ambil. Luwe becik pateno Bos es, monggo bos es. timbang para pisahan Rekyakan Sulistyo Jogetnya sini boleh Mama. Nare wangi samudana marang kula waraga sukses Pak nggih Garawolan Praputra ayo Dian Lewat kincang ing alisnya ngagem-gem pandang rasane atiku macet ising serius aku isin mampu angladeni
Pripun? Sampun Bude. Diteruske. Sampun. Oh alah pindah nggon ki. Mangke Mas. Pindahe nang ngendi kok tak susul? Pindahe pundi Bude? Pindah ngomah. Anjir matur sembah nuwun Bude Pono kalian Pak. Entekno sik entekno ijek sak Ya, kepekan. Mas. Entekke. Uripana kutha Sugeng rawuh Bapak Haji Kartono. Sugeng rawuh. Ini saking Bapak Haji Kartono. So. Monggo Pak Haji. Ya Ji. So. Coba melempar manggis, manggisku lempar, mangga ku dapat. Aku coba melamar gadis, asik gadisku lamar, janda ku dapat. Enak lho Mas. Coba melempar pingsan. Apesan ku lempar. Aduh daku dapat. Aku coba melempar manggis. Manggis ku lempar. Aduh daku dapat. Iki piye wong tuwa rapi perawan prawane yen pengin nangis wae amarga wedi karo manuke gedhe dawa cocak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake Audio sound system. Matur nuwun Pak Haji. Ayo Pak Haji goyang mungkin Pak Haji. Coba melempar mangga ku lewat. Aduh aku masih rasa nyanyi. Aku coba melamar gadis, gadisku lamar. Janda ku dapat zamane dan wong tuwa rapi perawan prawane yen pengin nangis wae amarga wedi karo manuke aduh enake piye iki piye Wong tua rapi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke
bablas kemana nih? Manuke, sucak romo. Bablas ke perahu layar, biasanya sukanya perahu layar. Buat Bapak Haji. Yo koncone isih gembira, alirap-lirap banyune segara. Alian numpak pramulan, ing dina Minggu kembali wisata. Esok-esok tumandang nyambut gawe. Matur sembah. Matur sembah. Terima kasih Bapak Haji, Pak Ibu Haji dan Ibu Haji. Haji. Kowe kan Karang Lawas toh? Iya. Iya. So, Monggo Masnya boleh ikutan gabung sini. Ayo Mas. Ya, Masnya di sini, Mas. Ayo Mas ganteng. Ya. Campur sari KKN. Cara foto jantung. Mas udah bisa.
eling nalika iku sepi rasane yen duwe wujud dhewe duduk dorong seneng atine jaman semono yen dolan rame-rame guyu perut seneng atine mas gelang ali sakulit kaku topo kangen iki wajan rasa sakit urung utuh lagi rasa kangen wis bisa mari masih mas lanjut masih lanjut mas lanjut masih di bonus aku DJ Mas opo wis lali sliramu keketan tetembangan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu ceketan tetembangan karo aku dadi yo topo kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Mas gelang kulit kaku topo kangen iki rasa sakit masih dilanjut lagi rasa kangen wis bisa mari masih lanjut iya ayo mas ting ting dendeng ting ting dendeng ting ting dendeng ting ting dendeng Mas opo wis lali sliramu sejamono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu ceketan tetembangan karo ayo mas sepi rasane yen dolan rame-rame kuyen pengen eling kanca
biasa. Sini mas, sini mas. Ayo mas, aku netok kayak gini kira ora mulai lho mas. Nggih. Kalau kur gandeng ini kini. Ayo. Ayo. DP dulu mas biar semangat. Makasih. Soprene gonku ngenteni janji. Iku prasetyane ati. Akadeng tresno breng sliramu duwong bagus raile dina lan wektu ning ati katon rapiso ilang saya suwe saya ra karuan senadyan tansah aku samar yen sliramu ra kelingan bagus anti-anti jo pikir semoyo wae aku tresno karo kowe ning ati katon rapiso ilang saya suwe saya ra karuan ning atiku saya gawe lara iku ra Aku ora bakal mundur. Aku ora bakal mlayu yen durung nyanyi. Aso. KKN kemo-kemo. Aso, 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 aso. Bisa nggak Sabrene kono ku ngenteni janji asik janji prasetyane ati kadung tresno mring sliramu aduh wong ayu ra eling dina lan wektu ning ati katon rapiso ilang saya suwe saya ra karuan senajan mung tanasa anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti aja pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekyane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu pondo nanging lungiting asmara 12 ke perahu layar yo ya Bu Dewi lah yo ayo
Ojo dipleroki Mas. Ojo dipleroki Jo. Ojo ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok yo sing eling iku budaya pancene bener kandamu. Ojo ditinggal kapribaden ketimuran. Mangkoki eri jaman Mbok yo sing eling Dik, apa Mas iku budaya pancene bener. Kambang suling cok. Asik. Suara suling komandang suarane. Tulat-tulit kepenak undine. Terima kasih ya Bos. Suling si gerak kendangan desa. Suling komandang suarane. Tulat-tulit kepenak unine.
wong suling sigra kendangane matur suwun nggih matur suwun nggih Bude pokoknya berkah selalu. Apa iki sak temene takdirku sing njawabke sliramu peto ati peto lambe atine nang kene lambene nang kono yo beda nek padha ngene yo angel Mas angel. Wis kadang mati rasaku ngemas tengah tangisku yo peci eko elong saka hariku Paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresna wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane ing gawe lara atimu pupu sing nelongso spesial kagem Pak Bos Donita Jaya. Donita Jaya. Mas Ditunggu Agus joknya Gendong. ya. Kemo. Ayo Bu Bos joget Bu Bos. Ayo. Asik. Ngopo sikapmu Iya Mas. saiki wis beda kowe ninggalke aku ngepotke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Ora Mas. Sisedik jero dodo ajen lerakake nanging kepiye maning inyong ngrantui ojo selak batine marang kahananku lepas pupus rasa apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresna Pilihane wong tuamu sepurane yen gawe loro atimu yo Pak ayo Bos Bu Bos Bu Anin Donita ayo kene joget ayo Anin tarik rene Anin ayo cikem ayo kene kene sesak ngebuset sesak ngebuset
takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas lilana lungamu Weci kowe lunga saka uripku Pari pasan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe loro marang tresno pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara ati lanjut lagi come on Maju Mas. Ibu Sumanada ikut ya Beb ya Bas Audio Sound System Kendali Mas. Mau Mas. Marta. Ibu Sinta siapa namanya Apa iki satenane takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas lilana lungamu Weci kowe lunga saka uripku Apa iki satenane takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe kadung mati rasaku kang mas lilana lungaku Weci kowe lunga saka uripku Mari basan langge lintang ing angkasa kowe tega gawe loro marang tresno sepurane yen gawe loro ati Terima kasih banyak Dede Cantik juga Bunda. Salim ya. Berkah barokah selalu ya. Sudah Wah, di DP. kamu itu kok senengannya kok goleknya DP apa? loh. Mendingan nggak usah pakai DP tapi ansurannya lancar. Oh iya, ngono kuwi aku seneng. Nah, di sini ini kerjasama sama Bas Audio. Ngerti Bas Bas Audio itu? Audio. Bakso Audio Sound Sound System. System kakak. Yang punya Asik. siapa? Yang punya. KKN Yang punya. Kipli Kusumanada. Oh, Mas Yanto Kipli ya Mas. Bakso Orangnya Audio yang Sound mana, System. Mas? Orangnya yang mana? Sana. Aku kok nek ora ngerti ndak ora disangoni ya Mas. Nggih, monggo Bunda. Oh, yang punya bakso. No. Sama juga tukang bakso. Kurang ngopo aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Tande Nyatani sliramu
mripat iki ora bisa dikedepe ayo tawaro sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen to nyanding priya liya apa bojone bona bali mung gawe kelone rasa rasa tatu sliramu rabi son joko
matur sembah nuwun. Sampun, Bu. Wis Napa genah. meleh, Bu? Wis maklong aku ora duwe utang. Aja ta. Wis ganti to, Mas. Ora ngabari aku nek wis. Iya. Yuk, semuanya berdiri, goyang bareng. Buat salam pamungkas pada kesempatan sore hari ini bersama Kipli Kusumanada. suci yang semi satru dan semi sayangku mengadani sarati radio kembang di hati.
matur nuwun. Menika wau minangka tembang pamungkas wonten kadangan sonten sapangke sareng kalian kadang-kadang Seniman Seniwati manunggal kalian KKN Kipli Kusumanada di bawah naungan dari Mas Yanto Kipli.